Cahayu sing gedhi pangampurane Kakang Cahayu ya pancen sinedyane dudu dadi jodohku bakal diparingi sing luwih becik kanggo sliramu sing gedhe Mas papojanku jejak hatiku sabtuku mewanjitalu rupit kesaremu Kang Mas Kang Ra menika langgam ingkang ke gawa truk bawanter sejen langgam iso ora dadi ngopo malah kadang iku jaremu lek gak banter-banter iki gak penak iya mas iki mang ibarate iki gawa minyu karo gawa enmek dadi lek biasane kang gawa minyu iki gawa biasane aku gawa minyu to iki mang gawa enmek dadi rada kaget dadi digas rada dulu
gas terus sambung wanci dalu nggih ning dereng cekap iya aku tak rungok-rungokne kaya urung ngono ya kita Mas sambung wanci dalu nggih menika gending sing menceritakan tentang perselingkuhan Rio dan penyanyi. Iya toh yo. Nyopo kok cetakne tekan aku to? Ndak ngono aku ki memberi contoh. Sambung wanci dalu ki maksudnya telepon-teleponan. Telepon-teleponan. Antara Rio dan penyanyi kono kae. Endi? Kene wong baik-baik kok gak tau ngono. Aku ki memberi contoh ngono lho. Memberi contoh ya gak usah jeneng. Awakmu ki tak nggih model mosok Pak Yasin ra yo mesakne ale plengah-plengah. Mending Pak Yasin lho. Genah ning omah dadi duda. Ya. Minda poyo. Pomo piye? Pomo aku ki rondo anak telu sama napa gelem ngrumati. Iki lho iki. Pomo? Aku ki rondo anak telu apa isik gelem ngrumati. Anu Dik sepurane ya. Napa Mas? Winginane tanggoku anak siji sik apik. Hah? Ngono? Iya. Tapi tanggamu ndak iso ngene Mas. Luwih gede kok. Sing iso aku. Ya wis ono aku arep amplah nyang Pak Yasin. Aku sing ora mentalan ya ngono. Sapa bapakane sak anake kena. Iya Nen. Anu dane Rifki. Rifki kok Nen. Panggil aku Mama. Mamah apa? Mamah gedang. Tak sepet tadi. Sepiro Mas? Mama ya, mbaknya mama mati mama ya. Menda poyo. Jurnal putri Sulistyo pisan Kamas Srawes Ronto Langga
langgam sambung wanci dalu sampun katur. Langgam sambung wanci dalu. Nggih sesarengan puspita nada saya sigra.